Walah kie kang ada munjung maning. Walah jan sedengan kie kenang goremes lah. Gaduh. Bisa dideleng kie Ria Cake sejak tahun 2016. Sing pada takon dene Ria Cake terus mbok ayu. Ya asalin jajan nang Ria Cake ora diragukan go kualitas rasane guys. Iki ana rong jajan. Sing pertama ana risol mayo gendut-gendut kayak ngono aja. Gemoy temen gimana ya, boleh mangan risol mayo gendut-gendut kayak gini mana mangan si cibe ora ada. Ini risol mayo nih ana semene kayak gimana ya dipangan wong sekeluarga. Joranan iki ana fresh roll. Apa gue? Lanyong ora teng nyebut lagi lah. Roti apa? Pokoknya iki roti enak sing anggo abon. Iki ke roti gulung abon sing paling terendul-endul ngon Mbak Ria ya. Selain fresh roll sing viral-viral kayak alah jan ora teng nyebut nanyong ki apa roti gulung abon wis lah. Iki kek salah sijine roti gulung abon sing paling viral nang Wonosobo. Menurut testimoni para pelanggan Ria Cake, iki kek rotine paling jos. Nah ki sak kotak isine 8 gendut-gendut kayak ngono yo jajal dijajal bae. Kue jal dideleng rotine kak semenul-menul kue ya Allah. Kebesan-besan dibuka jebule jerone abone pancen pol aring akeh. Lur iki rotine kapan jajal tak sigar ulah jen apa ora menggiurkan cal empuk abone akeh. Haha guys, iki rasanya enak temenan jebule lah. Ngapa ya Mbak Ria dene kan nek gawe roti enak-enak temen jen sengitnya. Sengit Mbak Ria asale ke njur marai pengen jajan terus. Ning padane jajan kon Mbak Ria ya worth it lah wonganan empane bae enak. Fresh roll roti gurung abon seviral Wonosobo kuwi direkomendasi. Beralih mengon risol mayo sing gendut-gendut ki lah wis ora sabar. Ya ngon bagian kulite ya lumayan garing joranan iki kapan tak buka kapan tak deleng jerone. Mak pecudut bisa dideleng selumer apa isine masyaallah. Perpaduan antara mayones dan saus yang lumer di dalam risol mayo. Ayo cicipi. Dicicipi akeh ya mancen rasane seenak gue guys. Ora umum guys iki rasane enak banget. Meneh nu isine kek komplit banget yakin. Iki perpaduan sing balance. Asin legi gurih, creamy, pedes dadi siji. Meneh ana tambahan selada karo timun ki rasane joranan seger. Aja ditakon ya guys, iki ki risol mayone pancen isine ki kebek jen melimpah. Meneh li nyung madange akeh ya ning porsi gendute risol mayo nyung ya work lah. Ajak lalen diimbangi karo ngombe sing seger tur anget. Jajan enak ora ilok nek ora bogi-bogi. Iki kudu bogi-bogi sekeluarga. Ayo Mas Bojo nang sinang pada dicicipi niki enten risol mayo enten roti gulung abon. Adine nyong gelah dene kak risol mayone enak temen Mbak. Nek nyong tuku nang sekolahan long ora seenak iki. Lah ya padane Mbak Ria dodol nang sekolahan ya marai dekin jujune risol mayo bae kak. Bapak nyong tiru-tiru gak njejal jarene enak. Ya padane enak ngesuk njaluk dikirim risol mayo mengalas. Nah iki gori odine nyong sing kuatir ora uman gawa wadah kuwi ya guys kapan wudhe barangan. Dan ternyata sing kuatir ora uman ki kabeh malah pada nanti kayak ngono kabeh sih kepriye. Sing pengen pada tukunan Mbak Ria banjurnya tak bareng.